Nuwun, kula nuwun. Dhateng sangyaning para pamirsa serta tresna budaya. Ingkang satuhu luhuring kudu. Saderengipun kepareng kula sumawana barokah. Seniman Twin Seniwati saking Wangu Turangga Saputra. Ingkang saking kenangkan waktu kumpul hadiring radio miyak sepining swasana. Dadan hangi-rangi kamardikan kalenggahan mewah. Kalenggahan pangrasa agami jengatipun ingkang pun asta saksana siwun pangrasa agami kula. Kepareng kula bingkang kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula sepisah semonggo kita tansah mujakan ras puja puji syukur wonten ngastutan Gusti ingkang Maha Agung niji Allah Subhanahu wa taala. Kraton dinten punika utawi ing dalu punika kita waget pinanggikan ginanjar wilujeng kalih saking sambikala. Kepareng kairing waosan tamit ilisan alhamdulillahirabbil alamin. Dene salajengipun selawat sarta salam mugi katur wonten karsa dalem junjungan kita Gusti Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang paringi sabat benjang wonten dinten yaumil qiyamah mugia kita sami dados salwi manungsa ingkang kinacek cinaken saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang tembe wingkingipun nampi samahan saking ngarsa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam taun murung badhe pun lengaken wonten ing swarga. Amin Allahumma amin. Dene salajengipun tuhuli tepatan duduka. Dene bela saking saliring sesendu. Diluk-luk kabeksa sumantha kala marapatur satemah ngigek anggenipun jagatiko sami ica imbal wacana tuwin ica wawangan sabda. Awit anggal sesanggamen kula sumawan para kadang. Kiyo miyak sepining swasana wonten titi waca ing dalu menika. Anamung saderengipun kepareng nyuwun gungi samudra Pangkasami. Ambo bilih kula saking sumawan para kadang. Seniman Twin Seniwati ingkang saking kenangkan waktu kumpul hadiring ningrat anggenipun miyak sepining swasana. Tentu kemawon kathah kekirangan kathah kelepatan. Awit kula sakadang tasih wonten salebeting pesinaon nyuwun gungi samudra Pangkasami. Dene salajengipun kepareng ngaturaken agungipun ingkang dhateng pepindhan wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Panitia Penyelenggara wonten ing dalu punika ingkang sampun kepareng kula sakadang kinarya miyak sepining swasana saengga saking idipaliyahipun para kadang saking panjenenganipun kula sakadang waget andherek amyaros utawi waget miyak sepining swasana wonten titi wancu ing dalu punika. Mekaten ingkang waget kula aturaken pramila saking punika dhateng para pamirsa sedaya. Sepisan malih nyuwun gungging samudra Pangkasami sumangga kula aturi amirsani wiwit purwa ngantos dumugi wusana titi wanci pagelaran wonten ing dalu punika. Sugeng midhangetaken sumawana sugeng amirsa. Nuwun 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 matur nuwun. Yeay! Ha! Ana padang dudirino ana peteng dudu wengi iki padange katawa gedruk gedruk Siti Kantolo lepas gedung mangapa abiring pabaratan ora koyo praptane sangyo karo prajurit ya lumarang Abyantara wonten asra panjenenganipun simbah kagem Suro Manggono. Miwiti paklaran seni kuthoke pangetara gawe Wahyu Turangga Saputra saking kenangan waktu kumpul kang sayata
Yomya sepining suasana Mugi karena kalih Lepat nyuwun pangapta Seni kudoke pangetanah Jawi Wahyu turangga saputra saking kenangan waktu kumpul kang sayata Yomya sepining suasana Mugi karena kalih lepat nyuwun pangapta Haliat ingsun hamadati Gunung Wongkal Pekasan Putra Moto Kateko kayu purba Kadya cumetiku sodo lanah Cahyaku kebaku jaya kusuma Alumawahku dharma kusuma Amarahku Raden Janaka Supiyaku Negula
Kabut manahku Sadewa rineksa ing wulu tubuh pepat kuasih ing para dewa. Ajimat kucu manik apa dina dak sinelke ing lesan. Itu butan apa isine? Ayo cah ayo bondo ayo rasa. Rasa rasane wong Sabuwana. Ateka welas tekasih marang Wahyu Turaga Saputra. Aku berap-beraping hangrasa busana. Langkah lambah laku ana ing swasana pagelaran dalu punika. Ayo Jo, enggal budal Jo. Sapa tambuh, sapa weruh. Senajan to pria ini sampun sepuh kemasan. Suku canggut teken jojo. Daging satuhu jalma pinine kekasih Gusti Kawa Sukasar turun dewa. Aduke punika to sang apeku. Simbah ki ageng sura Menggala. Nalika samono gya ngawe para kadang wadya bala. Kinarya hatentramaken wonten negari. Kenangan hadi ningrat sang kukuban. Lain roto bawal kang kepareng pada swaraning griya. Hemara prajurit. Kene-kene padha ngadhep, kene padha ngadhep. Senopati, kene maju, kene maju. Paring pangandika Sibayan. Ngene. Kena diarani negara. Watu kumpul kene diarani negara kang ayem-ayem tentrem. Ya kena. Nanging kena diarani kurang tentrem ya kena. Mergo yen kowe kabeh ora siaga, tata-tata sing paling ati-ati. Hanentremake para kawula. Engko bisa ana dom slurumuruming banyu. Mula aja nganti tida-tida sira para prajurit dak utus aja nganti liwak ing pagrayan ledang ana ing negara Kenangan wat kumpul kene sendika paringan dawuh sipik ageng kepareng nyuwun gungi Gusti samudra pangesapi amba pilih kula semawana para kadang anggenipun ayahi jem sibahan kirang wujud tata nanging tansah kula suwun berkah pangestu inti pandu pamuji Sibagianku mugia kula sakadang anggenipun hanentremaken negari Kenangan watu kumpul hadingat pinaringan karahayon kawilujengan kabangsawarasa saengga kula sakadang waget pinaringan dodaya kegiatan ing pengiran yo tak pangestoni badhe bidal kapan ora sesuk ora samben diwiwiti wayah iki dina iki sendika ayo co padha budal tata-tata ngayahi jetibanan tetrake para kawula nggih Wahyu Turaga Saputra.
bahagiaken kula sumawana sanggih para pret ngaturaken syukur pangabekti begitu. Ya kene-kene sing manisyo kabeh wonten sekitar. Pinariat kegiatan yang pengira akan apa itu sekan. Yo tak mengeston. Yo ae yo ae bareng api mesti bahagia kembali itu orang sesuk langsung ayo kode budal untuk itu nama aja orang kamu stiko ayo monggo saja sampai daun besar sing bagian yo nempak untu yo ada
sapa sakene koma lan sing tumadita luwe jaran kore jaranan jarane jaran kore sing bangoro keri sing para bekri cek nok jaranan jarane jarati sing jaranan jarati
Langsung tanda gawe sayur rukun kebarengan rokan sandi Ilolan lekau kanggo moyani ketoran Loro papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampungke Olopis kontol baris Olopis kontol baris Olopis kontol baris Olopis kontol baris Nuwun pamirsa Sudarsna Budaya ingkang satuhu luhuring budi mekaten menggah pagelaran ingkang dipun ayahi saking para kadang seniman tuwin seniwati Wahyu Turangga Saputra ingkang saking dusun Kenangan Desa Watu Kumpul kirang sumawana langkung penjunjung Samudra Wangsapi kebareng awit tasih kathah ingkang badhe dipun ayahi dhateng para kadang seniman tuwin seniwati ingkang saking Lintang dusun kebareng kula sakadang badhe padal pasilan sepisan bali kadang pikiran kadang alamnya di Gunung Samudra Wangsapi akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh monggo sumangga kula aturi midhangetaken sumawan abi arsa ngatutupi purnaning jugi kepagelaran wonten ing dalu punika nuwun matur nuwun akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh